Anake, Cung. Nak awakmu iku kepengin donga nemiku dikabulna karo Gusti Allah. Awakmu kudu iso njaga lisanem. Omong sak omong aja angger jeplak. Sing nomor loro, Cung, nak awakmu iku kepengin donga cepet dikabulna karo Gusti Allah. Kudu iso njaga perkara subhat. Aja angger mangan gak jelas mbok pangan, haram mbok pangan, apa meneh perkara sing ora jelas. Lah nek awakmu mamang karo omonganku, Cung, awakmu kena jajal. Jajal awakmu. Nek wis awakmu iso njajal, awakmu bakal ngerti omonganku iki bener. Iku dawuh Ibrahim Atas. Dawuh anake ngono.